Pertama yang kita bahas adalah hari ulang tahun kelahiran Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama niki alhamdulillah semakin tahun populasinya bukan semakin menurun. Dan Muhammadiyah saat niki niku populasinya dalam anunya niku pun mulai menurun. Nah, karena sing terlibat di dalam teroris karena kurang seleksi, kurang selektif, akhirnya dijadikan sarang-sarang tertempat oleh mereka-mereka. Nahdlatul Ulama sekarang itu populasinya untuk Indonesia, orang-orang Islam di Indonesia itu ada 50%. Makanya warga Nahdlatul Ulama, cuma warga bukan warga ngetentok dengan tidak terdaftar niku mencapai 120 juta. Hanya kalau yang mengatakan 90 juta itu hoax atau hoax katanya. Hoax niku 120 juta. Nah 120 juta niku kira-kira per 100 lek sing dikongkon apalan aqaid 50 apal niku ya mbuh 101 ya poene apa ora ngoten tok niku. Nah, cuma warga Nahdlatul Ulama. Ini kalau kita bina dengan sistem lasisnu kalau wau berarti satu orang 1000 itu saja satu orang 1000 ini satu hari 1000 atau satu bulan 1000 niku sudah ada 120 miliar. Saya utok niku sudah 120 miliar. Ini akan mandiri kulolan panjenengan kur saya utok lek kompak. Nah, lek kompak lek ora ya ora. Hadirin yang kami hormati, di dalam arlah Nahdlatul Ulama perlu kita ketahui siji kata Nahdlatul Ulama, Nahdlatul itu kebangkitan, ulama itu intelektual. Berarti Nahdlatul Ulama kebangkitan intelektual. Kebangkitan intelektual yang Nahdlatul Ulama itu dulu dimulai dengan Nahdlatul Tujar. Nahdlatul Tujar itu kebangkitan kewirausahaan. Nah, ini ku wirausaha, wirawiri tapi usaha. Nahdlatul Tujar, setelahnya Nahdlatul Tujar, Nahdlatul Wathon. Nahdlatul Wathon itu berarti kebangkitan kebangsaan atau teknokrasi. Ini ku pengaturan masyarakat. Nah, dari sini kita ngaji ini dulu. Sebelum kita ngaji dalam arlah wajibani sholat. Pertama, kalau kita lihat kebangkitan ulama, jadi kebangkitan intelektual, berarti kita sebagai warga Nahdlatul Ulama harus mau ngaji, harus mau jadi orang intelek, dan harus bangkit. Niki harus ngaji. Kenapa para hadirin hadirat ingkang kula hormati kok kudu ngaji? Untuk menjaga kita sunnah wal jamaah sebagaimana yang didhawuhkan oleh Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani Qudasa Sirah pada hari Selasa tanggal 12 Syawal tahun 540 Hijriah di madrasahnya. Beliau dawuh ngeten, la takunu minal ladzina idza wuidu lam yataizu. Awakmu aja dadi wong mokong lek dielingno ora kena. Aja dadi wong begedut lek dimongidoi ora nrimo. Iku dawuh Syekh Abdul Qadir. Zahabul Islam bi arba'ati asya'a. Ilangi Islam niku mergo petang perkara. Siji la ta'allamuna bima la ta'lamun, karena kamu enggak gelem ngaji. Saat ini pengajian di mana-mana pun gratisan, enak. Niku kula lan panjenengan kon ngaji ngono yo. Yo ora nek sing gelem ngaji. Wong kula ngaji Rebo niku alhamdulillah nggih, setiap Rebo niku ngaji wong barang ora enak koyoan. Ini alhamdulillah Pak Hilal karo Pak Sanusi kadang-kadang boten ya alhamdulillah. Tapi nggih wong sing ado-ado ya ngaji terus sampai kok Malang barang ya ngaji, tapi alhamdulillah barang ora pati gelem kok kira-kira. Mergo sibuk ngene. Lah gini. Aneh tapi nyata.
Nggih pancene biasa ngoten niku pun biasa ngoten. Lah kebangkitan ini nomor 1 la tata'allamuna bima la ta'lamun. Nomor 2 tak maluna bima la ta'lamun. Akhire sing diamalno aji-aji ilmu pengawuran. Kenapa? Karena enggak gelem ngaji akhire pokok sing penting Islam, sing penting ngamal salat barang yo sujud barang kadang yo ora tau mancat sikile. Nah ngono kae, tapi yo golek dielingno yo ora gelem teko. Wis repotan ngeten niku ngeten. Karena ya wis ben pokok sing penting gelem salat berarti sudah mendapatkan 1 poin dia menekatkan bahwa salat itu wajib. Itu ten mawon ta. Walaupun tosik durung bener lek nglakon, lek nglakoni ini. Nomor 3 tak maluna bima la tak maluna bima tak lamun. Ini kurang ngamalno ilmu. Lah ketika kula lan panjenengan ngalim jadi intelek tapi ora gelem ngamalno ilmu niki nggih jadi masalah, akan jadi rusak Islam. Sing terakhir tamnauna nasa min ta'allumi ma la ya'lamun, tidak regenerasi. Nah, tidak regenerasi. Kula ningali ten Baharan iki generasi penerus kira-kira sing kita ajeng-ajeng iso nangge MU, iso nangge organisasi niku kula kok rada wasma iki durung enek golek suriah Baharan iki angel gak karuan. Nah nggih suriah tok niku lho niku angel gak karuan. Ya wis sembuh tapi ya pancene Baharan wis ngoten mawon punang. Nah niku wangil mergo lho katene generasi piye pun ngaji ora gelem terus kon regenerasi piye ngoten ya alhamdulillah ya ana wong pendatang iki akhire mengko ya iso digunakno ngoten mawon lan sing kathah nggih pendatang alhamdulillah. Pertama la ta'lamuna bima la ta'lamun. Kenapa kok bisa menjadi rusak Islam? Mergone tiyang niku sikap dan perilakunya sekaligus cita-citanya, perbuatannya, ideologinya dipengaruhi dengan pengetahuan. Lek secara global kabeh wong niku kepingin bahagia dunia akhirat. Istilah kabeh mbok pegengget ya kepingin bahagia dunia akhirat. Wong sing netes juga ibarangin wong juga kepingin bahagia dunia akhirat. Maling niku lho ya kepingin bahagia dunia akhirat. Wong sing ora tau salat iku ya kepingin bahagia dunia akhirat. Sing nyambut gawe awan bengi ya kepingin bahagia dunia akhirat. Tapi kenapa keinginannya yang sama, sikap dan perilakunya berbeda, ideologinya berbeda, perbuatannya berbeda, yang membedakan karena ilmu pengetahuan. Geni kutok. Lek kula Imam Ghazali nyontohaken di antarane yeniku kaya dene wong sing doyan barang haram. Gelem marang barang haram wis pokoke mangkatene pilihan lurah disogok barang yo gelem ngoten ya. Lah niku gelem sing kaya ngoten niku yo karepe yo bahagia akhirat dan karena menganggap bahwa dengan harta dunia niku iso bahagia. Niku lek Imam Ghazali nyritakaken ana wong gelem haram karo sing ngedoi haram iku kabeh cita-citane padha tapi sikap kok beda. Kenapa? Karena pengetahuan. Dibarataken kaya dene ana sego, ana panganan iwak pete utawa iwak daging dibumbu Bali enak. Cuman teng mriku diwenehi racun. Nah, wong sing ngerti lek niku ana racune dipeksa kongkon mangan gak gelem. Walaupun enak moh kowe iku goblok kowe karek mangan tok moh. Nah, mergo wedi lek awake niku hancur. Sing gak gelem, sing gelem niku nggih ngoten. Sing gelem niku mergo apa gak ngerti lek niku ana racune atau menganggap enteng alah racun ngene ae ora masalah. Pokok sing penting enak. Kedua pihak iki lek dikongkon geger, kongkon debat, gak iso ana sing menang.
Karena apa? Karena pengetahuannya beda. Sing gak gelem niku nggih ngomongi awakmu lho kaya kendel. Awakmu itu kaya wani ora wedi le ususmu iku ya bocor, ususmu bosok. Nah, karena ngerti le akibate racune niku bahaya. Sing gak ngerti kowe iku goblok. Wong dhuwit ketinggal nerima tok. Wong dikeki karek morot, wis karek nampani tok ora gelem iki goblok. Ngene. Lho kenapa ora ngerti lek niku akibate bahaya. Dalam perkara haram nggih ngoten sing ngerti lek iku neraka. Nah, itu neraka semacam itu. Neraka niku bahaya mung sampai genine sing sak dom mawon dikum 1000 tahun baru kena digawe masak wong sak donya niki. Masyaallah. Wong dikono ana wit sing jenenge zakum waduh ambune mboten karo-karuan. Apa weteng jidet. Engko sampean nguling-nguling teko dhuwur nang isor ngono tok peteng jidet panas niku selama 1000 tahun. Bahaya. Lah wong sing ora pati ngerti alah rokok iki engko nang neraka kan bareng karo artis-artis niku dianggep enak ngoten ya. Lha ngoten niku sing pikirane sing mergo ora ngerti ngoten lho. Mulane akhire ben ngomong saiki ora gelem barang haram ya ora mesti mlebu swarga. Lha ngono ya. Ah wis ora ben wis pokoke sing penting saiki penak ngoten. Niki pikirane wong sing ora ngerti. Lek sing ngerti wah diconyok rokok lorone ndak karuan pemaneh nang neraka gak wani mending luwe gak masalah mending melarat gak masalah sing penting awake ora sampai kenaan rokok niki untuk barang haram. Dan kita lihat juga perbedaan antarane ulama sing doyan dunya karo ulama sing gak gelem dunya. Wis mendingan sak cukupe tok lek gak melebihi dari secukupnya gak gelem niku sing jenenge zuhud. Zuhud itu orang yang mengambil barang halal tok gur sak cukupe, selainnya sak cukupe ditasarufkan untuk pangeran untuk masa depan. Ya niku waktu ten akhirat iku bisa takwakan. Niki lek diibarataken kalih Imam Ghazali niku kaya dene panganan niku panganan enak. Bumbu Bali sing seneng bumbu Bali. Soto. Gak ono racune. Tapi ono umbele. Dikai riyak to kai umbel. Niku mulane ad-dunya jifah batang, kai batang. Wong sing ngerti lek niku ono umbele dipaksa makan pun tidak mau kecuali kalau memang hanya sekedar dibutuhkan aku gak mangan yo mati. Nah, lek mangan lek gila yo sakit rada jimpet-pet mangan sur sacukupe tok. Disinilah orang-orang zuhud menjauhi daripada dunia karena tahu bahwa dunia itu adalah jifa, dunia itu adalah bangkai, dunia itu barang busuk dan dunia niku wong sing seneng dunya niku ya padha karo regane padha karo napa perkara sing metu niku arune. Gila. Tapi wong sing gak ngerti ya al-halal ben al-haram ben iki. Wah murah haram kok. Murah haram kok. Ngene iki. Murah mandemi kok. Wong akhire senajan tok campur rumbel-rumbel rada asin-asin ritek ngoten ya panggah. Panggah doyan. Mergo apa? Wis mergo nek awake seneng mangan niku mang lho. Menjadi panganane akeh kok. Daripada aku luwe wis tak pangan ae. Lho niki perumpamaan antarane ulama sing seneng dunya, ulama dunya kali sing ulama akhirat. Padha-padha ngertine, cuman sing siji ngarani pokok sing penting murah rajunen. Padahal niki lek para sing ngerti niku wau ana umbele ngoten mawon mestine ya gila, tapi krana ora ngerti akhire doyan. Dan umpama sing ngerti niki wau gak ngerti ya gelem. Dalam panganan sing ana racune wau umpama dheke niku gak ngerti lek ana racune ya tentu doyan. Padha kesenengane padha. Yang membedakan adalah
ilmu. Mulane kula lan panjenengan kon-kon ngaji walaupun tos dulu walaupun apa ngaji. Lha ora gelem yo ngaji Al-Qur'an. Mocokelah kula lan panjenengan sakniki lek ditingali sampean ngaji Quran kira-kira saulan kata ping pira? Lho niki lho wong Islam itu nek. Wis setahun kata ping pira? Kadang-kadang belas ora tau ngaji. Sing enek televisi paling-paling ngarep poso ngono kae golek Qur'ane badang tok wisan. Masyaallah. Niki wong NU niku warga Nahdlatul Ulama ngakuni ya wong NU cuma Quran mon ora iso maca. Cuma nek dijak demo bela Quran gelem. Bela Al-Quran, mari kita bela Al-Quran. Ora iku belani Al-Quran, sampean maca Quran, sampean mulang cah cilik-cilik untuk maca Quran, itulah orang yang membela Quran, bukan orang yang demo. Bela Quran, tapi Quran ora iso maca, ora iso maca dan ora tahu iso deres. Lho makanya perlu kebangkitan intelektual. Iki lek didawakno mengko kedawan. Yang jelas termasuk tidak mengamalkan ilmunya. Jadi memang ya Pak Dawe lek didawakno kedawan sama ibu-ibu. Nggih. Jadi lek perlebarkan nanti ke sana bapak-bapak lagi. Nggih. Lah niki termasuk karena tidak ngerti di dalam masalah pengetahuan sakniki niku sing wong bodho-bodho. Karena wong bodho-bodho niku akhirnya diapeki dengan atas nama agama. Mulane ada jargon lek kowe kepingin ngapusi wong bodho-bodho bikinlah nama agama. Kejahatan niku lek dibungkus dengan tanpa didasari ilmu iso dadi ketok apik. Mateni wong niku jelas elek. Tapi ketika dibungkus dengan jihad, karokate jihad tidak jahat. Lah ini malah jadi jarene apik ngono lho. Mateni wong niku lho. Karena apa? Karena dibungkus dengan jihad. Mulane sing kathah preman-preman sing kepengin tobat iki oleh awakmu wis ora iso tobat lek perang mati syahid. Yaiku jaminan surga. Mulane pede temen. Mateni wong. Bahkan tidak hanya ini tok wong nyolong niku mawon nek dibungkus agama bisa menjadi bagus karena penggonimah niku yo walamu annama ghanimtum billahi wa rasulihi wa lidul qurbah ghanimah sae padahal iku ngerampok sakniki apa yo enek ghanimah itu enggak ada perangan antaranya kafir dengan muslim apalagi di Indonesia. Di Indonesia itu bukan negara agama, tapi negara bangsa. Tidak pernah di Indonesia itu dimiliki orang Islam karena tidak pernah ada perebutan tanah antara orang Muslim dengan orang kafir. Tidak ada. Sing enek kita bersama-sama penduduk Indonesia untuk berusaha menjaga negara kesatuan Republik Indonesia melawan penjajah. Makanya disebut negara bangsa bukan negara agama. Dan negara agama pun yang tidak diperbolehkan orang-orang kafir itu berdomisili hanya menurut Imam Syafi'i hanya negara Syam tok. Selain Syam itu tidak ada masalah. Nah, terus kalau negara itu milik wong Islam ya sudah barang tentu wong sing mlebu negarane wong Islam niku harus ada paspor, ada visa, ya ini ono pajak. Tapi sekarang karena semuanya seluruh Indonesia, seluruh dunia niku negara bangsa, tidak memandang agama tapi memandang penduduk. Mulane sampai ke Mekah pun ya harus membayar visa, ya bayar paspor walaupun wong Islam. Karena apa? Bukan milik orang Islam tapi milik penduduk Arab. Menurut pun beda anune beda. Niki perlu kula panjenengan pahami cara gampang ditipu kali mereka-mereka niku. Jadi nyolong niku bisa jadi api, bahkan sampai zina yang jelas-jelas fahisata wasa asabila niku mawon ketika dibungkus jihad nikah. Lho jihad nikah niku boleh jadi
kaya api ngoten lho. Adi alasane krana tamatuk wa manistamta alaikum niku anune. Itu bahaya. Makanya kita tidak usah ulap, tidak usah kita fanatik dengan dibungkus agama, tapi kita melihat kenyataannya apakah sesuai dengan ajaran agama atau tidak. Mulane ngaji yo cek ngerti iki diantarane penting. Yes. Kedua, para hadirin yang kami hormati, di samping kebangkitan intelektual adalah kebangkitan wirausaha. Wirausaha itu bagaimana? Yaitu kita ekonomi mandiri. Nah ini kalau memang kita betul-betul bisa untuk berekonomi mandiri, bisa mengkoordinir, Masya Allah, NU luar biasa. Bahkan sak desa niku mawon sampean gelem ngatur, misalnya satu desa niki sak desa pelosok, Pak Lurah gelem kreatif, ini akan hari raya, coba misalnya ini akan hari raya di daftar masyarakat sing iso nggawe jajan dan doping jajan itu sapa wae. Nah niki kan nggawe jajan beraneka ragam macam jajan, ana sing opak gambir, ana sing jenang, ana sing napa madi mangsa, ana sing jajan dimpan dan seterusnya. Kita biayai. Dan nanti ini dijual kepada masyarakat sing ora iso gawe jajan. Nah, sing gak iso gawe jajan itu di tuku ning kono. Daripada membeli kepada orang yang lain, membeli nang daerah dhewe. Wah iki kalau kita mau ngordinir niku mawon, wah luar biasa. Itu nanti ada sebagian nanti kita masukkan di dalam kas. Yang kas itu nanti kita gunakan untuk membiayai anak-anak kita yang nggak bisa sekolah. Ini gawe beasiswa sampai tamat sekolah. Termasuk masih aku yang ingin mondok ganti biaya, kita biayai. Lah kalau nanti sing biayai niku organisasi misalnya Nahdlatul Ulama, yakin karena penanaman ditanam jasa dia tidak akan keluar dari Nahdlatul Ulama. Ini penting kalau memang kita mau melakukan yang semacam itu. Makanya kita jangan gaya belonjo niku kepada Cino, belonjo kepada apa itu namanya nang Indomaret, Alfamaret, niku rugi. Larang oritek tapi nang golone dhewe, nang tanggane dhewe, dan nek tangga nek sugih oleh badi ya tanggane dhewe, mengko nek slametan ya sing diundang awake. Nah, umpama sugih terus zakat ya ditasarufkan kepada kita. Golek sugih ya kena digawe apa itu namanya jauhi proposal, kau bayar lasisnu kan niku enak. Lah sampean tapi gak usah panjenengan ngamuk. Desa-desa dimasuki Alfamarotin, dimasuki Indomarotin. Nggak usah ngamuk. Kita nggak usah melarang, tapi bagi kita sendiri koordinir, usahakan membeli kepada tetangganya sendiri. Mulanya sampai Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu di dalam masalah tanah pun ketika di situ dijual kepada orang lain berhak untuk akad sufu'ah, yaitu untuk memaksa memiliki dengan mengganti rugi yang dijual. Ini kira konsepnya Abu Hanifah. Cuman kalau di Indonesia praktek yang semacam itu apabila dijual pada luar negeri berhak untuk diambil. Hanya luar negeri karena urusannya negara bukan urusannya daerah. Nah, tapi Abu Hanifah tonggo niki penting. Kenapa? Karena kepentingan tonggo niku sampai Kanjeng Nabi niku wasiat mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jaroh. Di sana tidak ada koyet jar muslim atau tidak muslim, opo maneh padha islami. Mulane sampai Kanjeng Nabi ndawuhaken al-jar, al-jar salah satu hukukin. Ono jar niku telung hak. Ono walil jar hakoni, walil jar hakun wahid. Ono tangga niku duweni hak telu. Ono loro, ono siji. Sing duweni hak telu niku siji tangga
Kewajiban kita hormati karena tetangga. Nomor loro dulur, kerabat, ya harus kita hormati karena kerabat. Ketiga, podo agamane ini kita hormati karena 3 hak. Lek sing duwe hak loro yeniku kerabat, tangga, beda agama. Utawa tunggal agama terus tangga duduk kerabat. Iki tuh punya kewajiban loro. Kewajiban untuk menghormati 2 sisi. 1 karena tetangga, 2 karena podo islami. 1 karena tetangga, 2 karena kerabat. Sing jalal hakun wahid yeniku tangga duduk Islam, duduk agama, duduk keluarga. Niki sing kewajiban kula lan panjenengan menghormati dan haram menyakiti. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yu'zijaru. Siapa yang iman kepada Allah, iman pada hari akhir, jangan sekali-kali menyakiti kepada tetangga.